Suke Gilanto Samu barang ono tujuane wasan kaenddut saking Amsal 16lan perci kauluwoco Tang pamsal 16 ayat ingkang sekawan kimmawan ingkang makagaten seraasipun. pangeran iwa anggunenita ake samu barang iku nanti tujuan diwe-diwe manalah punteroko iku kapasda ake kanggu dinani pilahi makatan sabdari berkusti rahayu mengtetengkangkan sanggata saken nanti pun listo agen wateneng kesang ibuan halulia amin or sire engkang tipun saking kusti sesuatu engkang jepun jepta agen tinikusti ala menikus doyo ngadai fungsi lan peranan nipun pihambak malah-malah sama barang engkang buatan saya ugi jepun jepto, tapi jepun kita agen tinikusti kange nedahkan kamulia para sedheng enane sih nalika kita menika saget nampi sedoyo pangosepun Gusti ganti sawet ayun menika kita ugi kedah saget nampi sedoyo pakaryanipun kalbet mekno ingkang boten kita remeni nalika kita saget nampi hasil panen ingkang limpah kita oke kita sakit nampi naliko wonten mongso ing pak kebluk naliko kita sakit nampi keberhasilan wonten ing kesang gitu. kita meskipun kita ugi kita sakit nampi naliko ngalami kegagalan naliko kita sakit nampi kandi bingah sejauh berkah hingga lumayan berkah kita oke kadasa nampi nalika nandang prihatin. Nembe iki sejenggang dipun paringaken Gusti wonten ing gesang kita. Menika wujud pilih kita sampun nyadari pilih Gusti Allah menika makaryo wonten ing gesang kita. Para kadang kinasih, hmm. Kau pilih mwetel menikau, gitu Kulon panjangan mwetel rosaw mwenenik Salpeting mana Keng menopo prastawa-prastawa yang kang Mwenenik remenahkan Dan mwenenik dikumpik Kedah kalah wonten mwenenik bunyoh menikau Keng menopo kedah wonten prastawa rojopati Mwenenik pake bluk, mwenenik virus yang kamu matikan Wonten teroris bencana alam lan sana-sana sih pun enggak buatan kita remeni lan buatan kita pikatin gak kan olo lan pecik puniko panci katus dini sisi koin tapi dua mat dua sisi mata uang enggak saling berdampingan. dan pada gilir bimanti <guluh> nyata tepat bimanti-bimanti ini pun kadang-kadang sama barang atau sesuatu yang akan buatan becek atau yang akan Allah menikau dibun perlu akan kaki nunggu yang sine mung donga apa setake kang barang ing kang tempet lan boten sai menika wonten kang nyataken kamulyan se atasane Gusti amin Gusti nurkai sumangga to Gusti ngaturaken Panun awet saking berkah sirahmat Engga saapun badhe kepare ya kan wonten ing saereting kesang kawula. Dajeng Gusti mugi sinagetno kawula kahanan lan kawontenan wonten kita. Saya menika kawontenan ingkang becik. Mugi kosa mangsalipun nalika kawula nampi kawontenan ingkang boten sae. Awit Paulus Capitatus Kristo ingkang badhe kawaringaken. Kanggo boten nyerataken ing gesang kawula menika wonten tujuan ingkang sae saking paduka wonten ing saruting gesang kawula. Nyuwun pangapunten sedaya sedaya paduka ning gesang kawula wonten sedaya asma Sang Kristus mangga menika kawula Sunakan Amin.